Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal kainat wa anzalal ayat wa adharal mu'jizat. Subhanahu min ilahin yatafaddalu ala khairi khalqih wa afdali anbiya'ihi wa rusulihi bi an asra bihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa summa a'raja bihi ila sidratil muntaha takriman li janabihi wa jabran li khatirihi. Wassalatu wassalamu ala hadha nabiyil karim sahibil khuluqil azim Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala sa'iri alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa murafihi salatan wa salaman ta'imin tawasimin wa mutawassilan ila yawmi jasadihi wa liqa'ihi. Al-mukarramun, para habaib ingkang kawula ta'zimi, kawula mulyakaken, para masyayikh, para alim, para sepuh, tim sepuh sedaya ingkang kawula ta'zimi, langkung-langkung sahibil mahad, murabbi tullab, Akhina Al-Karim, Ibnu Al-Karim, panjenenganipun Bapak Kiai Bahauddin Najmuddin Al-Mukarram, Bapak Ki Haji Khairuddin Abu Amar, kiai-kiai sanesipun, kasupan dintenipun, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah kang somorawuh, para santri, wali-wali santri sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ingkang kaping sepindhah nunjukaken syukur wonten ing asma dalem Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kanthi taufik saha taisir saking Allah kawula saged sowan sinasa sawetawis telat ampun jam 11 langkung. Tapi biasanya menawi daerah Sidarja, Gandrung, dong salamnya ngaji ngantos jam 3 dalu, betul napa-napa ya Pak? Telat keranten ngaos lumiyin kula niku, ngaos lali-lali. Syukur alhamdulillah saged sowan, saged derek hormat wontenipun pengetan Isra Mi'raj, derek hormat wontenipun pengetan haul, ugi derek remenipun para santri, santri putra, santri putri kang kawontenaken syukur dhateng Allah atas nikmat ingkang pun paringaken dhateng Allah dhateng para santri. Ih menika rupi ta'alum saha ta'lim. Mugi-mugi derek hormat kita menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat salam mugi
katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyul Huda war Rahmah Kasyiful Hummah ingkang saestu-estu tansah kita rantos berkah syafaatipun benjahamutan ing yaumal jaza yauma la ilaha illa dzilluh. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, sampun umum sami mangertosi bilih peristiwa Isra saha Mi'raj menika ayatun min ayatillah, tondo-tondo kebesaranipun Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang dados sunnah hasanah, tradisi sae ingkang sampun melampah wonten ing pundi-pundi daerah, wonten kene pundi-pundi negari, biasanipun tiyang Islam sami nyempataken setunggalipun peringatan kagem tafakkur, iktibar, tadakkur, mengambil pelajaran hikmah atas peristiwa Isra saha Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasarangaken kalian pengetan haul. Haul pengetan tahunan wafatipun salah setunggalipun kawula mulyanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Tesih ketambahan, tesih wonten haflah akhir sana. Jadi iki Kyai Bahan iki hajat gede-gedenan itu. Sedalu acarane 3 nopo acara Isra Mi'raj, pengetan haul, lajeng haflah pondok nopo pesantren. Dadi upami rampunge jam 3 nggih korup niki pagi. Isra Mi'raj saja, haul saja, terus haflah pinten saja. Kira-kira bubar napa mboten iki? Kalau kewatos merotoli niki pagi. Peringatan Isra Mi'raj menika dipun pengeti keranten Isra Mi'raj menika panci perkawis ingkang penting. Menawi boten penting tentu boten diabadikan dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Isra diabadikan dening Allah, Mi'raj ugi diabadikan dening Allah. Diabadikan bikalamihil qadim ingkang dawuhipun Quran menika sampun dipun garansi abadi ila yaumil kiamat. Dados selami masih wonten Al-Qur'anul Karim, maka peristiwa Isra dan Mi'raj selama itu pula akan masih selalu dibaca. Syaratnya wong Islam gelem maca Quran. Ayatul Isra Allah dawuh Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Ayat Mi'raj Allah dawuh wan najmi idza hawa. Laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul sinaosa wonten ulama ingkang dawuh menawi ayatul Isra dilalatuha qat'iyah
menawi ayatul mi'raj dilalatuha dhanniyah. Ayat subhanalladzi asra menunjukkan terhadap peristiwa Isra tegas dan terang benderang. Faman lam yu'min bihi sara kafiran. Wong kok ora ngandel dateng peristiwa Isra sara kafiran dados tiyang napa kafir. Wa dilalatu ayatil mi'raj alal mi'raj zanniyah. Penunjukanipun ayat wan najmi idza hawa ala qadra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha nika dilalaipun zanniyah. Upami wonten tiyang boten ngandel dhateng mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika boten sara kafiron tapi sara fasiqan. Ayat mi'raj ingkang dilalai pun boten terang benderang, boten tegas menika diperjelas oleh sunnah nabawiyah. Ingkang sunnah nabawiyah menika wuruduha zanniyah. Ranten boten sunnah mutawatirah, sinoso sunnah menika sahihah, sinoso hadithipun sahih. Walhasil Isra Mi'raj diabadikan wonten kene Al-Qur'anul Karim. Menika nedahaken di mata Allah Isra Mi'raj menika penting untuk selalu dipun kenang. Penting untuk selalu dipun tafakuri keranten menika ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Setunggalipun peristiwa ingkang luar biasa dahsyat saupami dihadirkan pada zaman sakniki kemawon. Isra Mi'raj menika amat sangat dahsyat napa malih zaman rumiyin nalika standar transportasi menika sairul ibil niki melampahi napa dados kecepatan perjalanan Rasul niku bandingane melampahi napa unta. Melampahi pun unta. Melampahi pun unta mula melampah 8 dosa gangsal kilo menika sampun dipun wastani safarun tawil. Kesan 8 dosa gangsal kilo niku sampun diwastani safarun napa tawil. Keranten untuk ukuran rumiyin lunga 8 dosa gangsal kilo nganggo unta niki pun awake kesel, capek, waktu tempuhipun dang. Mila saniki wonten lare nem-neman lajeng gadah pikiran lah nek kira-kira nek kesah zaman sakniki 8 dosa gangsal kilo jalane halus, mobile ASEAN full nggih. Iso nggo turon. Napa ya isih dianggap safarun tawil sehingga masih boleh jamak qashar. Wonten sing usul kaya ngoten. Lah alhamdulillah kok rata-rata ulama jawab tetep angsal jamak, angsal qashar. Alhamdulillah. Sebab dipun kaitaken kalian napa naminipun madhinnah. Mboten dipun kaitaken kalian ma'innah. Dia ngaji usul fikih niku mesti tahu krungu sebutan madhinnah, sebutan ma'innah. Zaman rumiyin 8 dosa gangsal kilo niku tebih.
Mila nalikane wonten larestri bapakipun kesah safarun tawil. Ngene ku masafatul qasri wilayatul nikah pindah min waliin aqrab ila hakim. Bapak kesah Sidarja mari Purworejo wonten 8 kasal kilo napa dereng? Wonten apa mboten? Sidarja Purworejo wonten 8 kasal kilo nggih. Ukuran biyen safarun tawil niku anake wadon angsal kawin nganggo wali napa? Hakim. Tapi nek dilakoni sakniki wong tuane kira-kira ngamuk napa mboten? Ngamuk napa mboten? Mila tegene babul nikah niki kudu diangen-angen sareng-sareng. Kalau hoba ila masafatil qasri asnal matalib, kalau hoba bapak kok kesah datang masafa nopo qasar, dianggap safarun nopo tawil, maka fa wilayatun nikah intaqalat ila hakim. Hari ini dilakoni repot. Bisa malah wakal-akalan sing hoba ora bapake anake wadon lunga dhisit, Pak. Namanya pun kawin lah. Kawin apa? Lah, iki nggih rumor-rumor tok anu dilakoni nggih Pak nggih. Walhasil zaman riyin menika standaripun sairul ibil. Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa 1 bulan penuh. Lho kok krungu ana berita Muhammad sing dadi nabi enggal niki kok nembe melakukan perjalanan ingkang begitu jauh dipun lampahi kurang saking 1 malam juz'an minal lail tese ana tambahan minggah Sidratul lakon ingkang boten saged dipuneta. Kula gadah buku judule Qissatul Iman wal Hidayah Bainal Quran wal Falsafah. Karanganipun Syekh Nadim Jisir At-Torobalisi, tiyang saking Libanon. Syekh Nadim Jisir At-Torobalisi putranipun nek boten cucunipun ingkang aran kitab Al-Husun Al-Hamidiyah. Kula maca kitab niku kula SMP pun maca. Niku bukune Kang Mas kula Gustour dikirimno SMP pun maca kula Pak. Ya rasane wangel SMP maca buku bahasane filsafat digathukno karo Quran. Gratul-gratul tapi kalau peso-peso. Qissatul Iman sampun nate maca napa dereng, Pak? Kitabe gadah napa boten ora duwe. Potongan ora duwe. Paling banter kitabe iku Durarul Bahiyah bener. Niki Qissatul Iman wal Hidayah Bainal Quran wal Falsafah. Ngantek kula niku ngriyen nglamun kepengin ngaji kitab niku kira-kira kiai sinten sing sanggup maca ana sebab ana campurane bahasan para ahli filsafat, mboten namung filsafat Yunani tapi para filosof barat. Wonten kitab menika dipun sebataken niki kula ngulangi wacanan biyen. Nek jenengan sampun nate krungu etok-etok dereng krungu nggih Pak nggih. Ben kula ora kecewa Pak. Aqrabu najmin ilal ardi, lintang ingkang paling caket dhateng bumi menika jarakipun kawan koma sekawan tahun cahaya. Kawan koma sekawan tahun cahaya. Sekawan tahun cahaya koma sekawan niku
kinten-kinten menawi dipun damel kilonan niku pinten kilo sampean kantun ngitung sak detik saking perjalanan cahaya menika menempuh jarak 300.000 kilometer. 1 detik 300.000 kilometer. Nek sekawan tahun kinten-kinten pinten kilo, kula nyuwun tulung calon lurah. Niki wonten calon lurah mboten niki? Allah. Berarti nak sami kalian sekawan ping 300 gangsal, ping 24, ping 60, ping 300.000 kilometer. Pinten kira-kira niki? Pinten? Kathah. Niki model wong NU mboten niki. Kathah. Mulane dicek maju angel. Kula ningali perang Rusia Ukraina wis bingung kula ya Allah. Senjata kaya ngoten. Godal badi nek wong senggang lawan Pak. Modelnya mau foto karo kencak, pol-pol lagi batos tum. Lu senjata koyo ngoten, masya Allah. Jarak jangkauannya ini antar benua. Satu senjata bisa beranak pinak menjadi banyak senjata. Masya Allah. Ini wong Islam nih ya Allah. Pulau bayangno. Apa yo kuat Indonesia nek ngadepi Rusia kira-kira kuat napa mboten kira-kira. Kados entek-entekan. Nek ora ana mukjizat medun iki sama. Nggih. Pinten lho hitungane? Kathah malih. Ibu kathah betul apa ya mutung rapat kula. Niku sing jarak sing paling cakep. Lho sekarang ditemukan jarak bintang yang paling jauh ini pula berarti TC tengah dapet Sidratul Muntaha kan pol-polan niku. Jarak lintang sing paling caket saniki ditemokno lakone 9 miliar tahun cahaya. Jadi nek kawan tahun jenengan pun ora sanggup ngitung. Jawabnya kamu kathah niku tuh kathah tuh. Niki nek 9 miliar tahun kinten-kinten pinten kilo, Pak? Kathah malih. Loh. Maka orang yang semakin tahu tentang ilmu kaitanipun kali kaun akan semakin bisa menghayati kedahsyatan peristiwa Isra Mirajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Mila nalikane Abu Jahal krungu Kanjeng Nabi crita ngoten senenge pol Abu Jahal merasa menemukan alat provokasi. Jere Abu Jahal Muhammad bener kowe nembe lunga doh piye nek tak omong-omong mari wong tak ngumpulno wong tak kumpul kowe ceramah cerita Isra napa? Pira tujuane ben wong sing maune wis ngandel dadi ora ngandel napa malih sing pancen awit wau ora ngandel karo Kanjeng Nabi tambah mboten napa ngandel. Jadi Abu Jahal lah orang yang pertama punya inisiatif ngumpulno menungso. Ngoten nggih. Dadi Gus Bae ditiru Abu Jahal rupane. Ngumpulno menungso iki lagi diundangi nggih. Tapi tentu niatnya benten nggih. Abu Jahal niatnya negatif, lah nek santri-santri niatnya positif supados ditafakuri tambah iman. Mila wonten tiyang dugi dateng Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar iki kancamu Muhammad cerita kok aneh-aneh nembe ka Masjidil Aqsa lho kok wis bali. Orang ngantek sawengi umume iku 30 dinten. Esih ketambahan Sidratul Muntaha. Hadis Nabi mengatakan, Nabi pulang niki tempat salinipun tesih anget dadi dereng dam. Abu Bakar dikandani ngoten, jawab Abu Bakar, apalagi cuma itu.
lebih tinggi dari itu, asal sing kondo Kanjeng Nabi Muhammad, saya tetap percaya. Mulai saat niku Abu Bakar dijuluki napa? As-Siddiq. Mula ora ana wong imane bisa dibanding kados imanipun sahabat Abu Bakar Siddiq. Dalu-dalu Kanjeng Nabi sare ngimpi Kanjeng Nabi niku wonten timbangan raksasa. Menungso sak jagat ditimbang dibandingno Kanjeng Nabi, kalah sedaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mandap gantos Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq dibanding menungso sak jagat tesih abot sahabat Abu Bakar Siddiq. Nah, termasuk menungso jagat nggih jenengan iki. Ngaten iki Pak. Lah sampean bayangno kira-kira nek jenengan tok ditimbang karo bakal mencelat napa mboten niki? Banget awit mencelat. Ciri Kanjeng Nabi Abu Bakar Siddiq punya kedudukan setinggi itu la bikasrati sholatihi wala bikasrati siyamihi walakin bima waqara fi qalbihi. Bukan karena banyaknya sholat, sekalipun kenyataannya sholatnya banyak, bukan karena banyaknya puasa, ketinggian sahabat Abu Bakar Siddiq karena sesuatu yang tertancap di dalam hati Abu Bakar Siddiq. Mila iki sing kanggo ukuran iki ora jobone tapi jero. Niki Isra Mi'raj. Mila menawi dalu menika masyarakat Sidarja kumpul, wonten daerah-daerah sanes nggih kumpul memperingati Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi Abu Muhammad. Menika sampun dipun paringi contoh dening Allah piyambak kranten Isra Mi'raj menika dipun abadikan wonten gene kitab suci Al-Qur'anul Karim. Lah kita memahami Isra Mi'raj tentu harus kita dudukkan Isra Mi'raj menika ayatipun Allah ingkang dipun paringaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita fahami sebagai sebuah peristiwa mukjizat. Ingkang naminipun mukjizat tentu wong sering dipun definisikan amrun khariqun lil adah, perkawis ingkang nulayani datang keumuman, datang padatan, diberikan kepada seorang nabi untuk memberikan petunjuk bahwa klaim kenabian itu benar adanya, ditunjukkan kali mukjizat. Saben-saben nabi tentu kagungan apa? Mukjizat. Nah, cuma mukjizat Isra Mi'raj menika namung dipun paringaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita memahami mukjizat, memahami Isra Mi'raj iku mukjizat, tentu manah kita gampil anggenipun iman, gampil anggenipun yakin. Lan kalian Allah piyambak sampun dipun tata redaksi Quran ingkang nyritakaken Isra. Jadi Al-Quran niku panji wong pancen dawuhe Gusti Allah. Jadi mesti ditata sangat cermat, detail, teliti. La yatihil batil min baini yadaihi wala tanqaidu ajaibuhu. Gusti Allah anggenipun dawuh wonten gene ayat suratul Isra niki memposisikan junjungan kita Nabi Agung Muhammad bukan sebagai subjek tapi sebagai napa? Objek. Ngerti juga ya, itu objek mana ini? Ini kadosnya mboten wong senggang itu ya. Sebagai subjek, sebagai objek bukan sebagai napa? Subjek, sebagai maf'ul bukan sebagai napa? Fa'il.
Sing ditonjolkan pertama bukan Muhammadnya tapi Allahipun. Subhanalladzi asra, alladzi Tuhan asra yang memperjalankan bi'abdi hambanya. Jadi ingkang nglakokno Gusti Allah. Subyekipun sinten? Fa'ilipun sinten? Allah. Posisi Kanjeng Nabi menjadi maf'ul objek. Jadi kendali Isra Mi'raj bukan ada pada diri Rasulullah, tetapi ada pada Allah Subhanahu wa ta'ala, khaliqul kaun, khaliqul makan, wala yuhituhul makan, wa khaliquz zaman, wala yahudduhuz zaman. Allah pencipta tempat, maka Allah tidak dibatasi oleh tempat dan ruang. Allah yang mencipta zaman, maka Allah juga tidak dikungkung oleh zaman. Karena niki sing nglakokno Allah, urusan tempat, urusan waktu sudah tidak menjadi problem. Ngaten nggih Pak nggih? Nah, ini kita pahami ngoten. Sebagai mukjizat tentu luar biasa. Lah nek biasa-biasa mawon jenengane mboten mukjizat. Mori pancen mukjizat pasti luar biasa. Para rawuh hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken, kula jenengan pirsa pilih Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad menika antawisipun dalam rangka menghibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanten Rasulullah mengalami kesusahan ingkang amat sangat. Susah mergi napa? Mergi mendakwai tiang Arab bertahun-tahun belum kunjung menampakkan hasil ingkang menggembirakan. Pun kados mekaten mencari lahan baru pindah Taif, rumaosin Nabi menawi pikantuk sambutan ingkang hangat, bahkan dipun lempari batu sampai Kanjeng Nabi luka. Sahabat Zaid bahita juga nderek luka. Pun kaya ngoten pamanipun Abu Thalib sedo, garwanipun Sayyidah Khadijah ugi napa sedo, mila lajeng kasebat-sebat sebagai amul huzni, tahun kesusahan. Terus pundi Kanjeng Nabi menika mboten sisah ketinggalan Abu Thalib. Anane wong Arab niku sungkan kali Kanjeng Nabi mergo tesih wonten sinten? Abu Thalib. Nek mboten pun dipejahi Kanjeng Nabi, tapi kranten wonten Abu Thalib menika tiang-tiang Arab sungkan sebab ketokohan Abu Thalib. Wonten tiang datang Abu Thalib, matur datang Abu Thalib supados menasihati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados leren anggenipun beto agami enggal. Dipun aturaken dhateng Kanjeng Nabi, jawabipun Kanjeng Nabi soal prinsip tegas. Lau wada'u syamsa fi yamini wal qamaru ala yasari li an atruka hadzal amra ma taraktu au ahlika duna. Wong-wong padha ndekek srengenge nang tanganku, wulan nang tangan kiwaku, agar supaya aku menghentikan dakwahku ini tidak mungkin aku lakukan atau saya mati karenanya. Niki sumpahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Bila Abu Thalib kemudian ya wis karepmu Muhammad, sak karep-karepmu lakoni, aku akan selalu mendampingimu. Bila Abu Thalib sing kaya ngoten niku nalika badhe sedo dipun dugeni kali Kanjeng Nabi, ya ammi ishhad liyakuna hujjatan li inda rabbi. Duh paman kula, jenengan kula aturi syahadat supados hujjah kula teng ngersanipun Allah. Miderek riwayat ingkang zahir, Abu Thalib boten kersa maos napa syahadat. Mila ngantos Kanjeng Nabi mular dipun turuni ayat bahwa Muhammad engkau tidak bisa memberi hidayah. Yang memberi hidayah hanyalah Allah Subhanahu. Tapi ulama niki lajeng ngrembak bahas status pamanipun Kanjeng Nabi Abu Thalib. Nek ulama-ulama ingkang sekedar akhadha bi dhahirin nas
rata-rata mengatakan mohon maaf Abu Thalib kafir. Tapi ono kitab judule Asnal Mathalib fi Najati Abi Thalib. Dipuserat kali Imam Zaini Dahlan. Gurune kang Arab kitab I'anatut Talibin. Ulama agung wonten Mekah, julukane pun Syekhul Masyayikh. Sebab sing ngaji dateng Imam Zaini Dahlan niku kiai-kiai tok. Ngaji kiai-kiai tok. Engko rampung bubar ngaji, kiyaine pindah tempat ngedekno pengajian piyambak. Iki jenengane julukane Syekhul Masyayikh Zaini Dahlan. Sekurun kali Pangeran Diponegoro. Jadi Indonesia wonten Pangeran Diponegoro sing ribut melawan penjajah Londo, teng Mekah wonten Syekh Zaini napa? Dahlan, gurunipun Syekh Bakri Sato, Bakri Sato gurunipun Syekh Mahfud Termas, Mahfud Termas gurunipun Syekh Fakih Mas Kumambang, Syekh Fakih gurunipun Mbah Zubair, Mbah Zubair gurune Mbah Memun, Mbah Memun gurune kula. Lumayan ana sanate Zaini Dahlan nggih. Ngarang kitab naminipun apa? Asnal Mathalib fi Najati Abi Thalib. Dalam kitab itu ditegaskan Abu Thalib mukmin, selamat benjang tengah akhirat. Sebab ada syair yang diucapkan oleh Abu Thalib, syair pun rupi. Abu Thalib mengatakan bahwa sebaik-baik agama adalah agama yang dibawa oleh Muhammad. Jadi Abu Thalib mengakui agamanya pun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Ono kiai muncul anyaran rada bingung jenengane Said Nursi Badi'uz Zaman, ulama Turki, ngalim-ngalime ulama teng Turki, ngapalno Jamul Jami' 2 jam setengah. Utek gedek gitu. Kitab Tul Jabir kitab angel lho Allah. Jadi kiai maca kan pun dilawis. Mane pun kepethuk masalikul ilat kali bab qawaidul ilat terus mumet niku. Said Nursi dawuh Abu Thalib panjenengan kafir dilepono neraka, tetapi nang neraka dipun paringi kamar khusus full AC. Itu kalau niku dalile pundi saking bengete. Nek kula nggih setujune Zaini Dahlan bahwa Abu Thalib niku selamat sebab berkah syafaat saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Bila Kanjeng Nabi tiba ketika sedo Abu Thalib susahipun mboten kantenan lho pendukung utami. Napa malih garwanipun Sayyidatina Khadijah ugi sedo jeung Nabi nglamun ajeng dihibur kalian Allah dipun beto wisata rihlah ardiyah Masjidil Haram Masjidil Aqsa rihlah samayah minggah ngantos Sidratul Muntaha disemretno Nabi diketemono Nabi, ketemu malaikat, weruh swarga, weruh neraka ngantos kepethuk Allah Subhanahu. Mila wonten ulama ngendika perjalanan ini tidak murni perjalanan fisik tapi perjalanan metafisik. Kraton alami ghaib sehingga boten dimensi ruang, boten dimensi napa waktu. Ngoten Pak. Wong nyatane ketemu malaikat, ketemu napa nabi. Lah malaikat Nabi lah bangsa goib. Jadi pertemuannya betul tentang alam fisik, tentang alam nopo metafisik. Imami para nabi tengene Baitul Maqdis menika. Ini dalam rangka menghibur junjungan kita Nabi Agung Muhammad linuriyahu min ayatina, memperlihatkan ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Sesusah apapun jeung Nabi ketemu malaikat, ketemu nabi-nabi, mandar ketemu Allah Subhanahu wa taala, bila manahipun menjadi kokoh kembali untuk meneruskan dakwah ingkang dipun bebenaken dening Allah dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipun paringi ayat ingkang terang benderang. Mula kula asring matur umat Islam niku nggih tetep betahaken dhateng piantun-piantun ingkang kewarisan saking Nabi, nggih menika piantun-piantun ingkang beto ayat kangge nuduhaken kuwaosipun Allah Subhanahu wa taala. Kanten kadang-kadang menungso urip menghadapi problem niki diure dengan hal-hal yang lahir tidak saged dipun ure, kedah kepethuk kalian
mukjizat utawi karomah ingkang dipun asta dening para pewaris-pewarisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Nah, ingkang dipun wastani auliyaullah. Ngaten nggih? Yang riyen niku nek susah sowan Kanjeng Nabi. Nggih mboten, Pak? Susah ngeten sowan Kanjeng Nabi masalahipun selesai. Punya problem niki sowan Kanjeng Nabi masalahipun selesai sehingga lajeng dipun redaksikan dalam redaksi selawat ingkang populer wiridan ten pundi-pundi naminipun selawat napa? Nariyah. Sing asalipun naminipun selawat taziyah umuripun Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu. Sebab Kanjeng Nabi hal-hal yang ruwet menjadi terurai, tanhallu bil qad wa tanfariju bihil kesusahan menjadi terlapangkan sebab berkahipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, selawat nariyah dipun waca kangge mengambil munduh dhateng karomah mukjizatipun Kanjeng Nabi diwaca hitungane nek Gus Bahan niku 4444 tapi rombongan. Rombongan. Piyambak niku pirang jam niku kula ndereng nate nyobi. Terus Mbah Mangli niku win sadurunge metu kramate nek wiridan Selatarian niku sewengi 12.000 11.000. Terus ya. Ngertos kula. Niki. Ngantos samangke kedah wonten para ulama ingkang nggawa ayate Allah. Wonten mesti fi kulli zaman wa fi kulli makan. Kados riyen sahabat menawi susah sowan dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten tiyang piyambakipun perang mripatipun kenging panah saking bantere panah bola biji matanipun tiba, Pak. Sowan Kanjeng Nabi matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah mripat kula glinding. Fa inni rajulun ubtuliya bi hubbin nisa. Kula niki tiyang jaler, coba kula niku remene dhateng tiyang estri di atas rata-rata. Niki menawi mripat kula bolong sinten tiyang estri sing purun dhateng kula. Kula saestu niki kula nyuwun dipun wangsulaken malih. Jeneng Nabi, kowe tak tambani mari, kowe sabar swarga. Milih mari apa milih swarga? Sekapat matur, milih mari nggih, milih swarga. Nggih. Mripat dipun pendat, dipun tempelaken, ditungani, didoni wangsul malih, luwih awas ketimbang mripat sing boten nate sakit lan sampai pejah boten nate sakit mripat. Berkah ayat mukjizatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Wonten tiyang utang dhateng tiyang Yahudi kurma meneh boten klentu 6 kintal. Ditagih mawon sumados benjang meneh panen kula sarutang dugi wancine panen kurma kain wereng metune 2,5 kilo. Susah mboten iki? Susah. Soal dari Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, inna alayya dainan lil yahudi. Kula gadah utang dhateng tiyang Yahudi kurma 6 kintal, kain wereng metu 2,5 kilo. Terus pundi ya Rasulullah, aku tak maring omahmu, aku tak delok kurmamu. Kanjeng Nabi rawuh, ndi kurmamu? Menika ya Rasulullah, jajal diuntuk-untuk. Lajeng dipun apa? Didamel pundukan. Diubengi ping 3, didongani ping 3, didoni ping 3. Dongane ora suwe-suwe. Allahumma barik ora butuh 4.440. Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik, berkah. Didoni taker. Ditaker mboten wonten telase, Pak. Niki nek dikerewuk metutuk. Kerewuk metutuk.
Dadi kremuke kali petutuke oyo-oyoan. Malah buru dikremuk metutuk riyin. Muji genep 6 kintal leren jadi Kanjeng Nabi sampai kiamat ora bakal teh. Niku saniki wong sing usah-usah jadi butuh kepethuk sing kaya ngoten nggih Pak. Maka nek kula nemu kula aturi pirsa rombongan sareng-sareng. Allah kula piyambak aja mengidolakan, merindukan wong sing nggih pun mireng krungu cerita-cerita sing jeneng karomah niku ora kudu ngoten, asal istiqomah iku karomah. Tapi kepengin mau ketemu karomah sing kaya ngoten lho Pak. Nggih betul Pak. Lho kadang-kadang susah sih Pak. Sedonga macam-macam tawasul ngene nanti buka ganti wiridan. Terus sing do ora bener akhire korban iklan wiridan Pak. Sowan ki ngono ki orang merdeka aku mutu akhirnya ora wiridan. Itu ketemu wong sing duwe napa ayat nggih karo mukjizat dari Nabi. Insyaallah wonten fi kulli zaman wa fi kulli makan. Ngoten nggih. Tapi kalau aku berduduran Pak. Duduran ya ora kerja, pasar sepi. Nggih, pun. Niki dadi menghibur junjungan kita Nabi Agung Muhammad ketinggal sedo Abu Thalib, sedo sinten? Khadijah susah. Tinggal bojo ora susah. Loh, dipun paringi ayat Kanjeng Nabi berjuang malih sing akhirnya pun lajeng Kanjeng Nabi teng Mekah kesih repot hijrah datang Madinah. Akhirnya pun Madinah 11 tahun, Mekah 13 tahun, 23 tahun tutup usia. Saat dereng ditutup usia ditupun turuni ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Lan juga umat menika sampun dipun lem langsung saking Allah kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Nabi pun ngelem datang sahabat khairul quruni qarni. Kanjeng Nabi tutup usia meninggalkan sahabat kathah ribuan 124.000 sahabat. Lajeng gelombang perluasan Islam amat sangat cepat. Era sahabat Umar Persia sampun takluk. Era sahabat Utsman Islam menyebar kemana-mana ngantos dumugi wonten ing Indonesia. Alhamdulillah ngantos sakmangke Islam masih lestari. Alhamdulillah. Menurut sensus paling mutakhir, orang Islam yang paling banyak di dunia saniki adalah orang Islam dari Indonesia. Paling kathah wong Islam sak donya niki saniki orang Indonesia. Maka para ulama Islam dunia tidak bisa menutup mata dari umat Islam di Indonesia, sebab jumlahnya paling nopo kathah terbesar Indonesia, namun terus masih besar dalam kuantitas. Bangsa-bangsa lain sampun kenggonan wahyu mimpin umat Islam. Sampun kan nggih? Turki sampun, Syam sampun, Irak sampun, sing dereng putih niki Indonesia lah terus-teruse badhe mimpin duka cucu jenengan, duka cagah waring jenengan. Nek saniki kados tesih repot. Niki kita saniki nerusaken napa kados warisanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari generasi ke generasi kedah wonten ingkang nglajengaken. Lah nek ngrangkep sedaya mboten saged, ya kaune ya syar'i mboten saged. Nggih. Ilmu syar'i rumin mawon, sebab dobel-dobel mboten saged dipake. Ilmu syar'i dikembangkan dengan pondok-pondok niki, insyaallah akan terus bisa menampilkan generasi penerus. Lan nyatane nek kula angen-angen pendidikan model pondok pesantren bisa pun saged memunculkan ulama-ulama ingkang dikagumi kali ulama-ulama timur.